Iya, ngene ya, Nduk. Piye, Pak? Iki mengko sik request durung dipinangkani ning gara-gara. Mergane iki lakone dawa. Dawa, Mak. Heeh, dawa. Iki dadi saiki dhewe neruske laku sik, iya, Mak. Neruske laku terus mengko pokoke lah sambung ning gara-gara le kegojekan. Iya, Mak, ngono sing apik. Heeh. Ya no, iya ayo Mak tak derekke. Tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi. Sinimpen dalang ing kalbu. Pambukaning warana. Dalan saking leplayaping aluyuh. Pindho pesating sumpena Sinegek semanten ingkang sawi paring suka genti kocapo ingkang medal jaya patih pancat nyono ngawi wadyabala traju tresna sulanya pating glidrah kaya barongan tinanggap. Lumuntur sang rakyana patih nanging prawadya sawega pasur tambur miang suling pandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Colotyana Sri Kawuryan Regyana Pati ingkang abdi adipati Ayah Griwa Jumadung dawuh nadyan kula wau nderek seba nanging kirang wijanggen kula nampi sabdanipun sinuwun Prabu Stijo nadyan kula pun anca ugra ugi Jumadung dawuh Regyana Pati ngapun mau nyorong nyatnung nyawa buta traju tresna kabeh wae ingkang dirembug jroning Pasewakan Agung Traju Tresna iki mau babagan Bumi Tunggarana monggo saiki Adipati Wahana ingkang nyatane Wahana kuwi reh-rehane Anggir Prabu Stijo nanging saiki malah ngeyup ngayom ana ing Pringgondani mula babagan iki
Rening Tunggarana kuwi kebawah keperintahan lan mlebu ing wewengkon negara Traju Trisna. Yen nganti Gatotkaca ngukui bumi Tunggarana, pringgondane bakal dikecah srana perang. Inggih. Inggih. Yen ngaten menika mangke, ya. Yen Adipati Wawana ora gelem bali ning Traju Trisna. Lan Gatotkaca ngukui bumi Tunggarana. Oh. Antaraning Traju Trisna lan Pringgondani bakal dadi perang gedhe. Kang mangkono andher dawuh Sinuwun Prabu Istija. Wadyabala Traju Trisna supaya padha siaga tata-tata. Kanthi sekep gegamaning ayuda dina iki uga budhal ngluruk ana ing Pringgondani. Oh ladalah. Nggih ngestakaken dawuh nggih. Sendika ngestakaken dawuh. Lajeng pindhalipun benjang mlapa. Rasah kesuwen ketang colok lintang sambung ngobor budal dina iki uga ngluruk ing Pringgondani. Dawuhna wadya kang saben-saben nembang tengkara budale wadya. Inggih ngestakaken dawuh Rekyarapati. Enjing bidal gumuruh saking jroning raja engko ingkang pala Kuswa Prabusananira lir surya wedalira saka ing jalanidi arsa madangi jagat tumungo paning sapucak ing ukir marabak bangsa wirat ning soroting surya mega lan gunung
Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung ko kas kadanyo maweh raras rataning driya Paman Probowesa panjenipun kula rumaos perkawit kalian Kakang Prabu Stijo doh nyono cerak nyono dipun kinten Gatotkaca badhe milik dhateng kamukten bumi Tunggarana mongko sak gugut pinara sabta kula mboten darbi niat mboten gadah sedya badhe ngrebat kikis Tunggarana nanging sedaya kala wau awit saking panyuwunipun Yayadipati Wawana piyambak ingkang mratelaken bilih manut naluri sejarah bangsa Tunggarana menika tunggal darah kalian tiang Pringgondani. Mila kanthi awrating manah kula lajeng utusan kaliyan paman kala Bendana supados ngaturaken nawala kunjuk Kakang Prabu Stijo ing Trajutrisna. Pangajap perkawis menika Kakang Buma badhe kula dherekaken sowan wonten ing Wirata nyuwun dawuh paseksen wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Prabu Baginda Matswapati. Kados pundi adiling perkawis menika Tunggarana menika lestari ke bawah peperintahan Trajutrisna menapa wangsul dados wewengkon Pringgondani. Kados pundi paman kula nyuwun pemanggih pamrayogi tuwin igo bertikalipun paman Probowesa. Sinuwun netepi salokaning para pinter ingkang sorasipun yen gayuh bebener kedah ingkang adil lan yen netepaken pangadilan inggih kedah adhedhasar bebener ingkang sejati. Rening perkawis Tunggarana boten mijil saking kersanipun anak Prabu nanging tuwuh saking bangsa Tunggarana piyambak. Pramila paduka anak Prabu mboten perlu wewet miwah perkawet dirgama sangga runggi menapa malih wekdal menika Adipati Wawana piyambak ugi dedunung wonten ngarsa paduka anak Prabu. Menika tegesipun anak Prabu tetep resik babagan Tunggarana jalaran wonten seksi ingkang kiyat inggih menika pun Adipati Wawana. Kula nuwun kepareng megat klimah sawetawis kepareng kula badhe munjuk atur sinuwun. Yayadipati Wawana piye? Ing abdipun Wawana nyuwun kanthi sanget kepareng paduka sinuwun ing Pringgondani nampi dhateng bebrayan ageng ing Tunggarana. Ingkang saestu kepengin badhe manunggal kaliyan negari Pringgondani, kepengin ngayom wonten sandhap paduka sinuwun. Menapa to daranipun mekaten? Jalaran miturut dongeng jaman Tunggarana menika winangku dening tiyang sepuh kula inggih swargi Prabu Kalangsaka
Tunggarana menika boten kebawah Trajutrisna nanging mlebet wewengkon Pringgondani. Wonten ingkang ngrenggani Pringgondani nalika semana inggih menika ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Lajeng menapa sababipun teka Tunggarana tumunten dados jajahan Trajutrisna menika? Kula boten saged matur jalaran kula tasih alit. Malah mbok bilih Pringgondani mriki wonten setunggaling sentana utawi kawula ingkang sampun ndungkap yuswa ingkang ngalami jaman kuncaran ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Mugi kawula kala wau katimbalana mbok menawi saged nyariosaken kanthi gamblang babagan sejarah kikis Tunggarana menika sinuwun. Hirikata risang Gatotkaca kiren wapakaroga suta Tekapira Kresna muji kasektenira. Paman Probagesa, menapa wonten sawanipun Buddha ingkang sampun kladuk yuswa ingkang alami dhateng sugengipun Eyang Prabu Tremboko? Nur inggih ger wonten ingkang abdi pasisiran ingkang nami Dedya Sumberkaton. Menika rumiyin ngalami kuncaranipun Swargi sinuwun Prabu Tremboko. Yen mekaten katimbalana supados marak mangarsa inggih ngesahaken dawuh nggih anak Prabu Wadya Dedya Sumberkaton katimbalan supaya nyaket pisoane. Namit pasang kali mantapi sinapena ing ladune dumawing tawang tuwang. Kula nuwun nuwun. Kula ingkang abdi pasisiran pun Sumberkaton kepareng ngaturaken pangabekti sinuwun. Ya tak tampa gawe gedene atiku. Sumberkaton lan aja kaget ingsun timbali marak ngayun. Kaki apa bener kaki Sumberkaton biyen abdi kinasih jaman Swargi Kanjeng Eyang Prabu Tremboko? Nokno inggih kasinggihan mekaten sinuwun. Jaman suwita biyen kowe diparingi pangkat lan kalungguhan apa dening Eyang Prabu? Rumiyin pangkat kula nembe lurah. Dene kewajiban kula rumeksa sasana pustaka. Pangkatmu lurah tukang jaga gedhong pustaka. Yen ngono kowe ngerti sejarah kikis Tunggarana ingkang magepokan karo sesambungane Pringgondani. Inggih sinuwun kula gamblang sanget. Yen pancen kowe ngerti Tunggarana kae kebawah wewengkon Trajutrisna apa kebawah Pringgondani. Duh sinuwun, Tunggarana menika cetha kebawah wewengkon Pringgondani. Menika cetha sinuwun nanging nyatane saiki dadi jajahane Trajutrisna. Banjur lara-larae kepiye, mula bukane kepiye? Inggih makaten sinuwun, nalika Pringgondani menika dipunasta dening Swargi sinuwun Prabu Tremboko, Kadipaten Tunggarana menika tetepipun wewengkon Pringgondani. Nanging rehning ingkang Eyang menika dahat ketungkul anggenipun meguru kawruh kasampurnan dhateng ingkang Eyang Swargi Prabu Pandhu Dewanata ing Astina. Mila panjenenganipun boten patos migatosaken dhateng karahyananipun negari. Kalebet kelebihan ugi boten migatosaken Tunggarana wusana
wonten parang muka saking Surateleng inggih Trajutrisna ingkang jejuluk Prabu Bomantara. Kraman kala wau nyerang Pringgondani wusana saged ngrebat Tunggarana. Dados wiwit adegipun Prabu Bomantara Kadipaten Tunggarana menika mlebet wewengkoning Trajutrisna. Lah sareng gilir kuwantosing jaman Prabu Bomantara ngraman dhateng Kayangan Suralaya ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Nanging lajeng dipun papakaken kalian Bambang Stija Setemah satemah Prabu Bomantara pejah. Saksirnanipun Prabu Bomantara Raden Stija lajeng jumeneng nata ing Trajutrisna nglintir keprabaning Prabu Bomantara jejuluk Sang Prabu Bomanarokasura inggih Prabu Stija wondene negari Pringgondani lajeng tumurun wonten swargi Prabu Harimba inggih ingkang woh salajengipun ing mangke paduka sinuwun Prabu Anom Gatotkaca ingkang jumeneng nata. Mila sinuwun menawi dipun urutaken sejarahipun pancen leres bilih Tunggarana menika ke bawah Pringgondani. Nanging dipun rebat dening Prabu Bomantara Ratu Trajutrisna ingkang rumiyin. Dados Prabu Stija jumeneng nata ing Trajutrisna lan wontenipun Tunggarana menika piyambakipun namung kantun nglenggahi klasa gumelar menika sinuwun. Lenglenging driya mangung-mangunggung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin sang nata mudha sang rerepa jagat dewa Karara. Nanging piye nggonku bakal bebela menyang Tunggarana yen kabeh mau mung lelambaran dongeng ora ana bukti kang nyata. Lho, mangke rumiyin sinuwun. Mila kula saged matur mekaten jalaran kula ngertos buktinipun. Apa pancen ana tandha bukti wonten awala kekanjengan nalika kula suwita tasih pangkat lurah tasih kajibah nengga sasana pustaka babagan kekanjengan pepakemi aring wewengkon Pringgondani menika dipun pundhut ingkang eyang sinuwun Prabu Matswapati. Lajeng dipun simpen wonten negari Wirata. Wonten mriku dipun kempalaken kalian serat babat tanah Jawi. Sinebat pepakem pustaka Raja Purwa. Mila nggih menawi paduka sinuwun kepareng badhe naenaken yektosipun babagan bumi Tunggarana kula aturi sowan dhateng Wirata. Wonten mriku saged maos pustaka Raja Purwa kanthi gamblang lan jangkep sak gambaripun. Yen ngono aku ora kleru. Yen aku ngaturi Kakang Bima supaya ndereke sowan menyang Wirata. Perlune ben tuntas perkara iki aja nganti ana dardah. Aja nganti ana rebutan kikis Tunggarana ing antarane aku lan Kakang Prabu Bima. Nggih, aku sing prapta ya Gertot. Wala Pyai Tot, Pyai Cilaka mencit. Wala Tot Cilaka. Mangke riyin Paman. Kula aturi sareh. Sareh piye? Kliwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Merga iki Stija tetep wangkal ngeyel malah dina iki. Stija ngerit Wadyabaya segelar sebaban bakal nglurug negara Pringgondani. Bakal njaluk balen Adipati Wawana. Karepe dhewe
Cetha yen Kakang Setija mung bakal rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Sajahe perkara kikis Tunggarana bakal glandang carang saka pucuke Paman Probogesa. Mangsiagake wadyabala Pringgondani dipun ketapake dipethuke wadyabala Traju Trisna inggih ngestuaken dawuh nger nyuwun pamit. Sinun reneng punjerang perkawis sanes paduka sesembahan kula Sinun Prabu Gatotkaca nanging inggih saking dasat kawula pun wahana pramila menawi wonten paya-upaya ingkang datengi sampun ngantos gepok singgol sarira paduka Sinun senadyan rebabade kula lampahi sauger kula tetep saged ngayom wonten sahadap paduka Sinun yen pancen mengkono mangsa borong perkara iki lan ingkang praitna ati-ati Adipati Arna. Wah. Oh. Lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya Ranggana magawe klarira wang-wang dalah ngadeg kaya anda mentrang kaya Gandewa. Iki genah yen prajurit Pringgondani saha jenengmu? Takon marang aku, iki tumenggung Manggalayuda. Walah dalah parat jenenge meh padha. Aku tumenggung Prawirayuda ya. Sesembahanmu Gatotkaca ora gelem ngulungke Adipati Wana lan ngukuhi Tunggarana. Tegese pancen Pringgondani arep ngejak perang karo Traju Trisna. Sing cetha-cetha ngejak perang malah wong-wong Traju Trisna. Nyataning luruk tanpa nganggo layang penantang mula bakal malah diajangi jembar babareng apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis ayo
Aswati. Apa? Mati. Ayo. Mutiar. Mutiar. Ya. Etian. Mati ya. Waduh. Siang terang. Oh. Mati. Mark. Lo. As. Siang. Cocok tuh bak dadamu. Jomikat. As, join doi, ayo. Nyaut goto, ayo. Didu. Mati. Modar.
kowe. Mokdar. Sabato. Udah mati aku. Udah. Sopo iki cakil pringgodane? Wih, lah. Cakil Traju Tresna iki. Dasar kewara nyata. Sopo kowe? Ora ono jenenge. Kowe sopo kowe? Empuh. Ayo. Cakil pringgodane apa cakil Traju Tresna sing bakal menang? Ayo tak ladeni kene saketemu. Loh. Sopo iki? Aku. Sopo ya aku? Aku buta pringgondani kowe sapa? Aku buta Traju Tresna.
Walah dalah kok musuhe padha kabeh pancen ngene. Wah. Ayo. Kowe apa aku sing mati gaglak limpamu tak glak-glak dhisik. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Ah. Ah. Wah, mati. Kowe sing mati. Oh. Waduh. Ah, oh. Oh, oh. Waduh. Wah, oh. Waduh. Waduh. Ayo kowe. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Wah, waduh, wah, Kejar kowe, ayo. Kejar. Waduh. Ya. Wah. Woi. Waduh. Ayo sambat toy. Waduh. Waduh. Nói mà nhìn con nhỏ bọn nhỏ mà nhịn ngứa anh ai mấy cái ai dịch bệnh nhà bệnh nhạc bệnh chứ mấy cái chứ chưa về chứ bệnh như mấy cái nhà bệnh nhà mẹ kia bệnh chứ ngọc mà anh ngon rồi nhà mình luôn nhà mua nhà anh uống ở cái ini omongan kalau lagi buat nanti kau ngomongan apa ngoài nhom bọt nhom ngoài ngục ai kia sebagai juga bos sebagai antek lambang sebagai ngoài nhị ngôn anh là một muôn nhom bọt nhom bằng ngọ con ngậm nhà con nhẹ muôn nhom hay đâu muôn cho bọt nhom bằng ngọ cái này nha ông nhà bầu bỏ ông nhà mạnh này nè sebagai
Ngah, nyok, nang, Eh, nang, eh, nang, eh, nang. eh. Sebagai sebagai. Sebagai sebagai kecil. Sebagai sebagai. Sebagai. Terus ya sebagai cikur. Sebagai sebagai. Sebagai terus karaoke nya sebagai. Sebagai sebagai sing bayari karaoke sebagai. Wah ngomongan omongnya. Mut. Ya sebagai. Hei, Ngap mau. ya pikir nyembe. Pikir siapa? Ngap banyak kan. Anyo, Pikir. anyo kayak mana sih? Pikir. Nyemeng. Pikir. Nyemeng. Ya, pikir. Amok nyom mak. Bajigur. Nyo, ngoe nak iki mung nyoe anakku. Kacapa kacapa. Kacapa si cukup. Kacapa si cukup. Nyemeng. Kacapa si cukup. Nah, baik aja, mundur wae. Mundur wae. Một nyoe etnan. Ora waras. Ngetap-etapi ora patio. Nyenengmu nyomo nyenengmu. Nikmatni manik ngasek mo. Barber nyop. Barber. Manik ngasek mo nggih. Ayo kowe mundur kono matur. Matur karo Prabu Stica Ngengengken kamu. Ayo saiki patih padha patih ya. Ayo saiki patih Traju Tresna musuh patih Pringgondani. Kowe apa aku sing kalah? Ayo kowe apa aku sing mati kaklak limpamu.
Oh. Ah. Wah. Oh. Kesian. Oh. As. Wah. Mati. Ah. Oh. Wah. Oh, tiar. Ah. Wah. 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 Potiar. Potiar. Ayo. Wah. Mati. Loh. Wah. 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 As. Wah. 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 Potiar. Wah. Sian. Wah. Wah, potiar. Wah. Ah. Wah. Ah. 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 Wah. Bangsat ale. Adut kaca, gembelo sirahmu, leleng pacakmu. Kowe wis gawe pengaruh supaya Adipati Wawana manggon ning nggonmu. Aku ora kon, nanging Adipati Wawana ingkang nyuwun. Aku mung sadurma ngayomi marang Wawana. Rasa kakehan wawadan. Ala sirnane kowe mung arep ngajab suwe bumi Tunggarana dadi duwekmu. Maka sejatine Tunggarana kuwi mlebu wewengkon Traju Trisna. Nanging kowe malah serakah. Aku ora duwe niat milik Tunggarana. Nanging manut sejarah Tunggarana pancen dadi wewengkone Pringga. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.